menawi panggung Sanggabuana menika menawi sinuwun utawi nggih amargi upama kula mbasake bunak menika upaminipun nggih saged menika anu men boten-boten upaminipun larang pangan paceklik okeh okeh penyakit jadi nampi bebenduning Gusti Allah pamane kraton ngoten lah para wong cilik kan sowan mature teng kraton sowan teng kraton nyuwun pitulungan nyuwun dawuh menapa kerjas kecayan para tani yo para among tani anggone nenandur ora dipangan omo iso panen pamika ngoten lah menika saking yen kula basa sengkelipun sengkelipun penggalih sinuwun lajeng ngaturi rawuh Kanjeng Ratu Kidul. Nggih, wonten mriku manggine teng mriku. Niko dalem sak mriku menapa ngurutaken ratu? Oh, nggih menawi mriku mawon, menawi aten lho ya menawi dalem ngurutaken pendiri Kraton Kasunanan Surakarta Hadiningrat menika sinuwun Pakubono kali. Nah, wiwit sinuwun Pakubono kali menika tasih status garwane Gusti Kanjeng Ratu Kidul. Kaping kak sinuwun Pakubono kali ngantos kaping songo tasih garwa. Sasampunipun sedasa dumugi mriki kaping sedasa ngantos sak menika pangrengkuhe Gusti Kanjeng Ratu Kidul sampun putra. Kita nglangkungi nate kula crita. Ajeng balani meling nggih monggo. Wekdal ingkang sinuwun Pakubono sanga ngaturi rawuh Kanjeng Ratu Kidul wonten panggung menapa keperluanipun sing mbok menawi nggih sampun lalu yuswa menih nggih putra mahkot anu tesih timure Pakubono badhe putra mahkota sampun putra mahkotane dipun jak minggah diaturi daerah dikanti lajeng wigatine perlu sampun rampung sowang-sowangan ya wis menawi anu dalem kundur dhateng ngedaton Kang Mas ayo nggih monggo anu dipun sowang-sowangan wekdal badhe nguntak sinuwun Pakubono sanga nganti putranipun Gusti Raden Mas Sayyidin Malikul Kusno menika wonten mandhap saking undak-undakan badhe dawah saking undak-undakan kantoko dawah nu basanipun kantoko utawi tiba dipun saut Kanjeng Ratu Kidul anakku nggih mila wonten saged kangge pakem sejarah kraton sedasa ngantos sak menika pangrung kuwi sampun anak mboten garwa melih ajeng mas. Menawi zamanipun olah mangke nggih. Zamanipun sinuwun Pakubono kalih welas saksan anu wonten sarene remene teng Kusuma Sahid. Hutan. Menika mriku ingkang kangge manggi menawi keperlu sengkeling penggalih badhe ngaturi Ibu Ratu Kidul gitu. Sinuwun ngaturi kan ibu utawi Kanjeng Ibu. Menika wonten nom sepriki disakralaken.
wonten kamar 161 sing sare sinuwun ingkang sinuwun Pakubono 12 ingkang nomor 100 kali. Nah, wonten kamar Hotel Kusuma Sahid menika ingkang 161 menika saben wiyosanipun sinuwun Selasa legi nggih disajeni apa mestinipun. Disakralaken sampun. Mboten disewakke. Ya kula remene blas-blasan padha pangertosane. Nah, menawi nyugjo nggih. Nemu sekedhe nang nyugjo. Remene sarene teng Hotel Ambarukma. Yang kula kelingan itu kula nanti mereka jalan itu melaku jalan Magelang nomor jalan Magelang wonten ta nah bablas mangke sing se ketingale kula mriku sing TV hitam putih Mas nah ngalor terus melaku tekan TVRI oh nggih nah mburi stasiun pemancar TVRI niku kalau di konco mereka desa Kutu. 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 Napa? Kutu. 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 Nggih. Desa Kutu. Kutu. Saking manu ngantas kecil nggih Gang Sarwilo enten. Wonten ya? Saking Bapak niki pancen tentu saja jalan Magelang melaku terus yen TPRI pundi? Oh mriki mengalor terus nggih mriki. Nam nyugjo ngaten Mas Kedin. Nggih, seratanipun rumen Hotel Ambarukma. Rumen nontone mung becak. Jareng kendaraan TPRI. Pangandaran niku nggih saged muni. Anjir Ratu Kidul. Nggih. Nggih monggo ning yen wonten ngaten niku amargi kasektene upama jaman sakmenika Nyi Roro Kidul patihe Kanjeng Ratu Kidul dados piyambake nggih saged napa saged mimba-mimba Kanjeng Ratu Kidul dados yen kula upama alam sakmenika kula nggih mboten gampil percaya apa supranatural apa Joko Gendeng apa Joko Muara bisa ngerawake Ratu Kidul no nggih saged percaya 100% nggih saged namung saged ayo komunikasi nggih menawi ngerawuhaken saking kiblat sekawan kraton sekawan kraton ingkang boten kasat mata sagedipun manggi teng panggung Kang Sanggo Buwono. Ngeten. Terus wame anu nggih. Sekawan kraton alam gaib penjenengan ngendikake mbok nangi ngoten. Terus lajeng saged kawastanan dados yen menawi lagi menika wami kula nate to ndongake anu wujubke kembang. Kunjuk saking kidul kunjuk Kanjeng Ratu Kidul ingkang ngratoni Samudra Kidul kunjuk saking wetak katur ingkang wetan kunjuk Sinun Lawu ingkang ngratoni Gunung Lawu kunjuk Kanjeng Ratu Kalayuwati ingkang ngratoni Alas Kendawana kunjuk Kanjeng Ratu Sekar Kedaton ingkang ngratoni Gunung Merapi ngantos-ngantos